banyu mili kang lumintu kelir ginelar kinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing ngarcapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang mulur budi kang luhur pinarcaya dadi wakile Gusti mranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu anggayuh kawruh sampurnaning dumadi saranane kudu maguru mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae Ndara kula Ndara Bratasena
sampeyan aja bingung. Sing jejeg sing dadi imanmu. Ampun ngantos jengandika Ndara Bratasena kelangan kiblating kautaman Gus. Kyai Semar, aku rumangsa nyangga dosa gedhe anggone Bratasena dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna. Dina sak mengko akeh para kawulaku sing padha keserakat uripe. Sentana praja sing dioyak mung blenduke wetenge dhewe. Wong dhuwuran isine mung congkrah lan dredah. Kabeh ora ana sing kanggo conto. Kowe tutura marang aku Kyai Semar. Semareka den prayitna asmune rarire eka balik titiani gandayani Trisanya pranama sasi gilar semedining tengahing latar Ndara Bratasena kula saged nggagapi kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika Gus. Nyuwun sewu kula tak nderek usul. Semar tak nderek matur. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter. Negaramu kuwi wis akeh wong pinter, saben taun ngluluske lan misuda sarjana sing cacahe ora sithik. Akeh wong pinter ning langka sing kepinterane kala wau dilambari kaliyan kawicaksanan. Malah majuning jaman nadyan mung nganggo sarana piranti sing mung sagegem gedene parandene ilmu apa wae bisa disinau saka kono. Ndara nadyan kawruhe isih pas-pasan nanging wis rumangsa pinter, rumangsa bener, rumangsa suci, banjur tanpa ewuh pakewuh, tanpa wigih ringa-ringa, ngiyas lan nganggep wong liya padha bodho. Mongko Ndara, mongko ilmu niku kelakone kanthi laku. Tegese dilakoni lan kudu ana guru sing njujukake laku. Wong golek ilmu niku hukume wajib, Nanging mangkate wong golek ilmu tujuane wong golek kawruh sampeyan ya kudu weruh. Akeh-akehe wong golek kepinteran iku mung ben dadi wong kondang,
mung ben dadi wong sugih, mung ben dadi wong mulya. Wong sing duwe derajat kang sarta pangkat kajen keringan, mongko gegayuhan sedaya kala wau niku sejatine kleru. Gegayuhan sing ngaten niku sejatine luput. Merga saripatine ilmu niku tanpa beda kaya pasemone pari. Pari niku saya isi saya ndingkluk. Pari dadi beras diolah dadi sego bisa dadi pangan satemapi guna tumrape wong akeh. Ndara Bratasena sing madhep mantep rasamu manggolek ilmu marang Guru Durna, manggolek ilmu marang guru sing cocok kalian rasamu karep ben sampeyan weruh lamun ta wong pinter sing sejati niku jiwane lembah manah, pikire wicaksana lan kapinterane bisa piguna tumrap wong akeh. Niku paugerane wong golek ilmu, Gus. Caritaning satriya linuwe kang maradhimring kautaman ban pegat mring pangestine wah Kyai Semariyo banget panarimaku tuturmu becik bisa kuwawa gugah marang rasane Bratasena. Aku njaluk pangestune Kakang Semar Guru Durna sing tak tuju. Inggih Gus, inggih. Nanging nyuwun sewu, ucap kula niki manggondeli sing kenceng. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora gumantung karo gurune sapa. Kula ambali. Kasil lan orane wong golek ilmu niku ora gumantung gurune sapa. Senadyan to kasil lan orane wong golek ilmu niku ora mung gumantung guru, nadyan gurune pinter, nanging yen siswane keset yekti ora bakal bisa dadi kosok baline, Ndara. Nadyan to gurune ora bener, nanging yen siswane tigen mugen lan temen anggone sinau yekti sampeyan bakal dadi murid sing pepethingan. Mang budal tang pertapan Sokalima, mang budal teng Guru Durna, sampeyan ngagem tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bisa kasembadan sing dadi sedyamu, Gus Ndara Bratasena. Aku
aran santosa wartane meh teko sikara karudo patake tandako dening utamaning nata berbuti pawalek sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawalasana hana tepi pangandika jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Prabu Duryudana iki urip ana negara Ngastina ketoke dadi ratu gegedhuk ning kaya wong urip ijen tanpa kanca tiwas mercaya wong pirang-pirang tibaning padha kabeh mung sarwa lamis ora lair batin anggone nyengkuyung adeke Prabu Duryudana paman Rekyana Padih Harya Sengkuni paman kula wonten dawuh tinimbalan anak Prabu Duryudana amiji kang pamaning kepatihan kabar wis sumebar pawarta wis warata Bapa Guru Durna badhe gedhekake mungsuh ditumplak disok glogok kaya banyu saka ngejun paribasane kabeh ilmune Bapa Guru Durna diwenehke dhateng Yayi Bratasena diparingke kalih Yayi Bratasena kamangka paman kamangka rina wengi uripe Bapa Guru Durna mapan manggon dhateng negara Ngastina mriki kula pun jubriya wiwit biyen mula ngingu guru siji ana kene malah dadi penyakit Satya tur miturut Hanut Sumara mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi wela dalah kula nyuwun sewu nggih Kakang Pandhita Durna niku lair batin anggenipun ngabdi dhateng negari Ngastina mriki. Sing ngomong sinten? Sing ngomong sinten? Wong dadi guru niku niate macem-macem.
ana guru sing pancen lahir batin mulang marang murite. Ana guru sing mung golek bayaran. Ana guru sing niate guru arep gendaan karo murite. Apa ana prinsipe guru kok duwe prinsip yen iso dibina sok dibini. Guru Durna babar pisan ra duweni rasa welas asih dhateng kula. Wis ngerti lamun Pandhawa niku mungsuhe Kurawa. Bratasena niku klilipe wong-wong negara Ngastina. Kena ngopo malah digedhekake, kena ngopo malah dipinterake Paman Senguni. Wonten dawuh nggih. Bapa Durna kon mateni si Bratasena. Sampeyan janji ora bisa gawe cara mateni Bratasena. Sampeyan delak gantung ning alun-alun. Gajah mati ae. Mula ta mula. Layak aku mau bengi ngimpi dirubung sendok. Aduh. Ketiban wanget Patih Sengkuni. Wah, Kakang Durna kowe biyen dikon ngabdi ana Ngastina kene supaya Ngastina kene bisa tentrem ning kok malah gawe tintrim kaya ngene. Ya, 1000 cara bakal tak tindake supaya Kakang Guru Durna bisa mentolo mateni murite sing ditresnani ya kuwi si Bratasena. Angudari gasriwut obat rawat mati. Dilangun kauningan meriksa ngambek kumalan hati.
mijil langenira sang nar pati lampah biro alon Rabak Badaya yuwarna nira Sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung ndak wis padakake Kang Prapta ana pertapan Sukalima iki sajake warangka negara Ngastina Adirekyana Patih Harya Sengkuni sakwise Adipatih Harya Sengkuni jenak anggone pinarak prayoga anggone seba jenjem anggone sumanggem mara gage luwih dhisik aku tak takon kelawan Adipatih ha kok ngowah-ngowahi adat to Dik Patih ha kok ngowah-ngowahi adat saben-saben ana perlu saben-saben ana gawe sing kirane penting sing kirane wigati si Adipatih Harya Sengkuni cukup nimbali pun Kakang marak mangarsa ana sitinggil negara Ngastina lah kok sak mengko si Adi sing prapta ana pertapan Sukalima kene
janjane ana apa to Dipatih? Lah, ngene ya Kakang. Nyuwun sewu. Blaka Suta blak kutang terus terang. Dina iki Ratu Ngastina Prabu Duryudana lagi kuwur baliwur, bingung bilung-lungan sing dadi pikire. Oh sik. Ing atase dadi ratu sing blegedhu, ora kurang sawiji apa, keceh bondo kemul kamukten gateng mutiara paribasane. Tur bisa nepuk mbun-mbunane wong sak negara Ngastina. Kok ndadak nganggo sedih? Iki sing disedihke Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Apa Dipatih? Kakang, nuwun sewu. Ingkang gumana musik sajroning penggalih tumrap Angger Jaka Pitana, ora ana liya kejaba mungsuh bebuyutan. Satru mungguing cangklaan, klilip mungguing netra. Ya kuwi para Pandhawa. Mongko nganti ripalungguhan iki sing jeneng Pandhawa lan Kurawa kuwi ibarate banyu karo lenga. Ora bisa dadi siji, ora bisa manunggal, ora bisa rukun lan besuke kalamun para Pandhawa kenceng, Kurawa cukeng anggone ngukuwi karo benere dhewe-dhewe tan wurunga bakal dumadi jangkaning jagat ingkang sinebut perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Tah, iki Kakang. Angger anak Prabu Duryudana lagi mikirake babakan iki lan ngukur marang kekuwatane Kurawa apa dene kekuwataning para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang. Pandhawa iki senadyan to cacahe mung 5 ning nyatane 5 kuwi mau mentes kabeh. Duwe keluwihan kabeh Pandhawa. Siji Puntadewa. Puntadewa kae senadyan ratu ketoke kelemar-kelemer ora nate peperangan nanging lamun ta murka utawa duka bisa mbledos dadi buta sing sak gunung gedene kae Puntadewa. Angka loro panenggak Pandhawa si Bratasena. Kadigdayane Bratasena mbrebeki jagat. Sapa menungso sing wani perang musuh Bratasena? Jajal saiki aku tak weruh menungsane Kakang Durna. Tah, angka 3. Angka 3 Pandhawa kuwi panengah Pandhawa si Arjuna ya si Janaka. Wong lanang ngelem kasektene yen wong wadon ngalem marang kebagusane tur ta duweni ketrampilan ingkang mrojol ing akerep punjul ing apapak prigel anggone olah jemparing durung kemanian kembar kemanian pinten lan tangsen utawa nakula lan sadewa. Kakang slendro sing dadi rasane Patih Sengkuni. Lah, saiki balik pirsanana para Kurawa Kakang. Saiki pirsanana para Kurawa iki senadyan to cacahe 100 ning 100 kabeh kuwi mau bebasan ngrembyah kakean cacah ngreda kakean jiwa ing ngatasé wong 100 kok siji-siji ora ana sing mumpuni, siji-siji ora ana sing menjela, siji-siji ora ana sing dadi. Iki janjane piye Kakang? Mongko wis cetha pratela lamun Pandhawa lan Kurawa kuwi anggone sekolah padha, gurune ya padha. Kabeh jebolan saka sekolahan Suka 5 kene. Ing atase Pandhawa lan Kurawa padha-padha siswane Guru Durna. Kenang apa dadine kok beda Kakang? Angger Duryudana duweni panggerba. Lamun to ning kene pancen ana guru sing emban cindhe, emban ciladan. Pancen ana guru sing pilih kasih, guru sing ora adil.
Pandhawa 5 dirangkul ditresnani Kang Sarta dipinterake nanging Kurawa 100 diumbar ora digagas karo guru kuwi mau. Nah, aku tekan Sukalima kene. Aku tekan Sukalima kene iki mung bakal miterang kanthi gamblang marang Kakang Durna. Sing ndok kersake iki janjane kepriye? Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha muridmu. Ning nyatane sing ndok gawe beda ki janjane dasarmu apa Kakang Durna? Permara reh mangusomya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung. Risang ganda wastrat mojo leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Humyus hamara wayah anto Adipate piye Kakang Durna? Nyuwun sewu ya, Dik. Gawean sing enteng dhewe kuwi siji ngrasani, loro maido. Tak baleni. Gawean sing gampang dhewe kuwi siji ngrasani, loro maido. Kowe ora ngrasake, kowe ora ngrasake kaya apa ta abote dadi dwija, kaya ngopo abote dadi guru, dadi lan orane murid kuwi gumantung Triwiyata Dipate. Musik. Triwiyata ki apa Kakang Durna? Triwiyata kuwi tri ki telu wiyata tegese pasinaon. Dadi lan orane bocah gumantung telung perkara ingkang sepisan ya kuwi panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem angka 2. Angka 2 piwulange bapak ibu guru ana ing pawiyatan utawa sekolahan. Dene ingkang angka 3 srawung utawa lingkungan. Kuwi sing nemtoke bocah mau apik apa ora gumantung 3 perkara kuwi mau Dipate. Nalare kepiye, jlentrehe kepiye Kakang? Ngene. Saiki upamane nadyan to panggula wentahe Rama Ibu ana ing dalem iki apik. Piwulange guru ana ing sekolahan ya becik. Nek yen lingkungane kuwi lingkungan sing ceroboh. Lingkungan sing merosal. Ora neh ora mokal dadi anak sing angel ditata, dadi anak sing angel diatur, ngono. Saiki para gage sawangen para Pandhawa kae. Pandhawa kuwi anake Dewi Kunti Talibrata, rina wengi tansah nyebul donga marang para Pandhawa, ora kendhat anggone paring pitutur luhur marang anak-anake para Pandhawa. Lah meguru padha nggone Durna, le sekolah ya nggone Pendhita Durna. Srawunge Pandhawa karo sapa? Karo Punakawan. Mligine Semar Badranaya, karo Semar mesti dituntun marang budi pekerti sing luhur. Saiki aku genti takon karo para Kurawa. Kurawa nggone golek ilmu ya bener ning Sukalima kene. Sing mulang ana dalem ya wong tuane kira-kira ya apik ning gandeng lingkungane kleru, lingkungane salah. Mula Kurawa dadi bubrah. Genti aku tak takon karo Adipati Harya Sengkuni, Kurawa kae kok iso morak-marik kaya ngono kuwi kumpulane karo sapa Jajal? Dalem Kurawa kae lho. Kelakuane iso morak-marik kaya ngono kuwi. Morale bubrah kaya ngono kuwi. Kumpulane Kurawa awan bengi iki karo sapa? Ya karo aku. Mergo aku dipasrahi tanggung jawab karo wong tuane Kurawa supaya gula wentah karo para Kurawa. Lah ngene iki kira-kira sing kleru sapa? Jajal.
Mangka ning Saka Lima kene iki Pandhawa Kurawa ora tak bedak-bedake. Yen Pandhawa tak ulang ngitung-ngitung, Kurawa ya tak ulang ngitung-ngitung. Yen Pandhawa tak ulang babakan panembah lan agama, Kurawa ya semono uga. Ora ana sing beda Dipatih, ora ana sing beda. Sing beda ki lingkungane. Wis saiki kowe ora perlu selak karo batinmu. Kurawa rina wengi isine mung kok doktrin supaya ora rukun karo para Pandhawa. Mbok akoni apa ora? Kowe ora perlu wangsulan, kowe ora perlu jawab. Kabeh sing lenggah ana kene iki, kabeh sing mirsani bengi iki wis padha ngerti. Kurawa rina wengi kok racun karo kanistan supaya ora rukun karo para Pandhawa. Nggih napa mboten? Lho, kabeh kancaku, ngono. Gandeng lingkungane karo Sengkuni lho. Kok jurung ana jurang kanistan, kok giring ana jurang ing kamurkan, ora srawung karo panembah, ora srawung karo pangibadah, ora gelem guyub rukun. Mergo kumpulane karo Sengkuni. Yen kowe ora selak karo batinmu, Kurawa iso bobrok morale kaya ngono kuwi mergo pancen ibarate kertas putih. Sing nulisi iki kleru, sing nulisi kleru. Ing atase biyen para Kurawa ki anake ratu. Nalika Kurawa isih cilik-cilik. Apa memper Kurawa isih lugu kaya ngono kuwi rina wengi ndok giring ning guyangan ki apa memper? Kuwi karepmu piye? Kurawa jaman jek cilik-cilik wis mbok arahne rono lho. Bocah isih umur semono. Urung do sunat kok digiring rono. Karepmu piye? Sing ngrusaki pancene kowe kok Dipatih. Sing ngrusaki pancene kowe. Aku wis niteni nyuwun sewu. Ngendi nggon ngendi papan, ora kecamatan, ora desa, ora sekolahan. Angger enek Sengkunine ora bakal iso tentrem. Ngono. Saiki ora arian pikiranmu, ora arian nalarmu. Yen wis ana kedadian sing model kaya ngene iki, kira-kira sing kleru Guru Durna apa Patih Sengkuni? Lang-langing driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-leno tanpa kanin lir-leno tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang dia utama wis saiki ngene, aku wis bosen anggere bantah dredah karo panjenenganmu. Tan wurunga iki mengko mesti golek benere dhewe-dhewe. Saiki ngene wae ya Kakang Durna. Damar mancung cinupet wa sing wigati iki ana perintah saka Angger Duryudana marang Kakang Durna. Nyuwun sewu. Gandeng Kakang Durna kuwi dadi abdine negara. Pendak sasi nampa blanja saka negara Ngastina. Pertapanmu, sekolahanmu sing endah kaya ngene iki sing ngragati iki Prabeya saka negara Ngastina. Gandeng wis cetha ngeglo kang tanpa warana yen to punjer kekuatane Pandhawa mapan ana Bratasena. Perintah saka anak Angger Prabu Duryudana. Nyuwun sewu. Kakang Durna kersa ora kersa, gelem ora gelem kudu mbudidaya
patine si Bratasena. Kersa ya ngono, ora kersa ya ngono. Nyuwun sewu. Yen nganti Kakang Durna mbantah dawuh Prabu Duryudana diparingi wektu udakara 7 dina ora bisa mateni si Bratasena, nyuwun sewu, aku iso ngrusak Sengkuni iso mbubarne sekolahanmu, Sengkuni iso mbubarne pertapanmu saka 5 kene. Kanthi cara apa Dipatih? Kanthi cara apa kowe mbubarke pertapan saka 5 kene? Aku bakal nyebar ana layar kaca lan layang kabar. Lamun to pertapanmu kene ngajarke aliran sing sesat. Ora mung kuwi Kakang, ora mung kuwi. Saka 5 bangunane iso magrong-magrong. Sarta tumpakanmu roda 4 iki kabeh ya saka dhuwit saka negara Ngastina. APBN, anggaran pendapatan belanja Ngastina. Yen nangger Duryudana, sida gerah sing dadi penggali. Bantuan pendak sasi bakale dindek. Ora mung kuwi, kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembroke kabeh bangunan sekolahan saka 5 kene. Yen sekolahan saka 5 kene wis ambruk, papan kene arep tak dekne komplek. Ya ngono iki kira-kira mening apa ora? Kejem kowe Sengkuni. Kowe kejem Sengkuni. Ayo, ora ariken sing dadi nalarmu, Kakang. Ayo, pikiran kowe dhisik. Aja nganti mbantah karo Sinuwun Angger Duryudana kowe. Mati aku. Oh. Arikaning satriya linuwih kang marang jemring kautaman. Anjerah kang puspitarum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo weh rarasrenaning driya
ndak sawang. Ora pangling muridku sing tak tresnani si Bratasena. Kok katon semengko pengawak bajra-bajra kang mawa gita-gita kang amengku gati. Ana parigawe apa, Nger Wijasena? Wah. Durna guruku. Bratasena piye? Tok aku ngadhep marang panjenenganmu. Ya kuwi saka krenteke atine Bratasena. Kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Loh, kok sik ta? Apa isih kurang gone pun bapa maring ilmu marang kowe Bratasena? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing peguron Sukalima kene, sok glogok banyu ngejun paribasane anggonku menehi ilmu marang kowe. Apa isih kurang ger bocah sigit Bratasena? Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawing Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati wiwit jabang nganti cerapang. Mula aja ngendhoni marang tekadku Bapa Durna. Ya yen pancen kaya mengkono. Apa ilmu sing tak kepinginake Nger Bratasena? Kaya sing mbok janjeke marang Bratasena Triyari Kawuri utawa 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip. Adyatri sangat perang Rinanggel kinempet sang retnaning bawana ya sita kang walang ati kawruh sangkan paraning dumadi Bratasena. Iya kapara nyata. Ya jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat iku pitukane abot lho Nger Bratasena. Syarat saranane ora gampang. Ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi korban. Ora peduli. Wis kadung madhep Kang Sarta mantep rasane Bratasena. Ya. Kabeh ana syarate. Syarat saranane apa maragake kandhakno marang muridmu Bratasena? Bratasena kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gong susuing angin. Lah dene mapane ana ing alas Trik Basara utawa lengkeng Gunung Candramuka. Piye? Kowe saguh apa ora Bratasena? Bratasena. Ana paribasan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani. Aja mangu-mangu sing dadi rasamu Bratasena. Bratasena ora bakal mundur ing geguntur ora mendho ing bebaya. Bratasena saguh mujuti syarate. Bagus nggih. Tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena. Mung pangestune Durna guruku kang ndak suwun. Muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu Basuki kang kaestia. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga bisa kasempatan apa sing dadi gegayuhane Nger muridku bocah Jentara Bratasena.